Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang matur dumateng sedaya utawi ingkang kagungan hajat. Menika kawula pentas ebeg badhe kangge jejanturan. Inggih menika kawula nyuwun dumateng penonton ingkang badhe nderek jantur. Inggih menika amargi tempatipun sempit, inggih menika ngertos piyambak. Singkang kalangan menika ampun ganggu damel, ampun ganggu kawula badhe jantur. Amargi menika jejanturan niku boten eling lan boten sadar. Penonton ingkang nderek jantur saged kemawon amargi tempatipun sempit mados tempat piyambak-piyambak teng pelataran piyambak. Dene menika kawula badhe jejanturan enten roh indang ingkang mlebet dumateng kawula. Mangke nek kawula sampun rampung indang lainipun sagah kampun rampung. Miturut indangipun ebeg Mas Sarno inggih menika mangke dalu tesi sedalu netes nutuk. Inggih menika kawula badhe ngawontenaken jejanturan siang menika. Dene ingkang nderek jantur kawula nyuwun kesadaranipun ampun ganggu damel lan ampun dados dangon. Monggo kawula jantur roh-rohipun badhe jantur. Iya mah.
Ja, ja, ja.